Halo guys, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Keluarga DC. Tak kekok kabeh ya guys. Kekok kabeh. Ki DC lagi. Loh, kok gak ketok gambarku? Silau. Oh alah, lah kok silau ya guys. Iki dhisik lagi rewang. Tante mulai ha? Dicek wah apa? Rewang guys, ngene adik dhisik arep masakan. Masakan teronan wis mulai suro. Tangane jok ning arep. Mati wis mubal ya? Iki lo lainnya lo jambu. Adam gak nyuwun jambu, ya anu piana mah nek gak tak kei isa. Besok ya wes. Apa? Iya, ndek esok tapi. Saya tinggal mantuk mandi guys, ndek esok mau wis. Lah iki tempene dimomok sesuk apa dikereng sesuk apa saiki? Nek dian goreng apa? Apa? Gelas tante. Mbok isali mang lho. Oh, mantuk ini. Oh, digawe mantuk doe, San. Sarapan nasi goreng. Tunggal tak goreng esuk mau, guys. Pakai kecap, Dinda gak patek seneng. Ditangani iku mana? Dalem. Iso mbayani ya. Wah yo ora roh nek wong goreng-goreng kok kene iki apa piye? Kepletikan pas romo kaya. Kudu kene nduk iso buka kono kepletikan mripatem ya malah mbuh niku. Aku kok tanggung jawab lho pasar ora enak. Ning toko ora enak kok. Ning pasar Di online. Yo kayak moto sapi. Tante apa turu ya? Iki masakane denge iki jek sesuk, guys. Ya cuma nyicil perbumbuan. Ocek brambang bawang, kencur, kunir, jahe. Bangsane ngono-ngono kuwi. Iki mati nyicil goreng kentang. Kentang sak bala-balane. Kentang sak bolone iki apa ya? Kirek, asu. Coro. Iki bumbune wis mulai. Iki ayam sing kanggo. Sesuk pengen gawe apa Mak Su? Mie ayam. Biasa. Oh alah, Made in. mie ayam. Made in. Iki wis cirikas. Pengen gawe mie ayam, guys. Walalah, kowe tuku berambang India ya? Garing-garing meneh, Mak. Berambang India apa berambang apa iki? Ndak ngene ya ndek iki kok boleh. Ndak berambang India ngene. Uga ngene piye kowe? Iya. Yo ngono. Rambang dia. Lho ora ngono tak nggo kudu ngirik ya serpet bolong kabeh. Ngene iki. Bangeten aku. Kok iso? Lha wong kuwi lampi nggo entas-entas kok mbok ngono ya salam. Mak Dian goreng apa lah ambune rek ngene iki? Kok cek men lho. Persiapan guys, iki DC ditelepon karo kancane DC, dijak rujaan. Awan-awan panase koyo ngene, mau ditelepon, "Mbak, carane wis tak ulekno rujak iki lho ngono." Padahal nek mau wis diparingi jambu air iki wis sak tengah kresek guys DC. Lah iki malah awan-awan dikonrono, dijak rujaan. Sangune apa tripod nggo syuting. Kunci motor Ning tasku, oh alah yo ning gek pinggir. anu Dek omahe kok nek kowe budal anu ya di iku lho mbok pakai dompet ya Heeh. engko nek anu nyilah sepeda ya nek gak tambok jawab ngono ya digo dolan kok. Loh, lagi motor aja ning omah kok Dek, tak motor aja.
Ya kan kuncinya nang ndi ke anu. Ya ngomongi aja aku. Enak ngomongi aja. Tak juga kontak. Orang ngono ndi ya wong bapak sekene. Aduh, ya ampun tenan. Iso dengkulku tak tatap lawang nih lho. Dek, kowe giliranku nyaponi kene lho, Genten. Ya mau ke Mbah. Lho, lah kok rambut delok apa piye mburi? Kuwi kira kurang penak piye, Di? Selama kowe tes pirang minggu, 1 minggu full. Ya wis. Sing nyandak penggian. Arigato gozaimasu. Kok ora bersyukur. Awas, belum kita kok motor ya dihempet kok. Gak paham. Yes, alhamdulillah. Duh, anu masakan wonge. Mbok tinggal delok nyeleweng rene iki, Mang. Lah iya. Wis dadi guys rujake dhisik tekan kene. Dadi apa ora? Masam wekku terus nganu sempet ngerujak opat entek langsung sekolah iku, Mang. Nggo kroyokan. Apa? Jambu. Langsung entek bablas ya wong. Mbok teri, Mang. Dan iki nek tahu mateng apa golek tahu mateng ning ndi? Nek rane sogol. Yo, ora enak e. Alah parake ngalor obyek. Mari nek jambune kaloro kuwi nang tak mulai kok. Lah apa mulai? Lah kene kuwi kok Piye lho desa mbok kon buak sing dirujak ki apa kuwi krai. Terus apa jambu? Jambu mbek sae. Ya yo mukbang timbang ora kocek iki. rujakan. Lek kumpul mang ngene, iki jene enek kocekan yo apa tak jak kok adoh jere. Lah wong mak eko yo ora melok mosok aku dhewe lek. Lah mlake aku dijak samsi aku yo emoh. Nyong kira Ya nganyar yo. yo. Ning mundu jere dak kene ae Kok kok. kira nganyar yo melok. Nah iki mang nek sit wis wae nganu kok jane iki mang wek ju. Lah iki cacahe cilik-cilik ngono. Yang gone kalah. Padha barang mundur jane saiki kenal. Lah Pak Eko sik nutukno kuwi. Lah gak ki torene Lek kok bakar sambil nutuk iki lho. apa? Yang gila jane kon musung ning ndek wong Ya, nian yo. ora iso. Nek mana? Kowe iki wis rasa mereka musungan ae. Aku nang sak oleh hari-harian ta ngono lho ambek ngopeni-ngopeni dhewe. Aku lah ya apa yang panen. Aku kan kok lek kumpul Pak. Ngene, sik salam nopat ngono. Titip salam ngono kan sapa ngono. Kanggo pat kok kanggo mak eko aku. Kanggo pat yo wis dadi porong tang dadi ngene. Namblah ngomongane. Lah ya aku koyo ngono. Aku rek penasaran yo. Aku ambek sering apa wis nganu Jale kamu tak enek wae. Lah ngene kono rong bengi kok dadi lek aku yo ngono. Lah kira lek tak cer langsung gak. Yo tak langsung katen yo. Apa wis nyanu nyidam piye aku ngerujak aku. Lah kurang gawe ndas aku ngono. Kayak kuping. Coba. Tut pora. Bukan. Anak pemilik ya. Pedes ya, Pat. Ora aku dhewe Pat. Arek sik. Ora pedes. Ketoke nganu Pak iki, lanang. Iya suwedep lho sambelem. Sedep kok. Heeh. Nek wedok iki jare cemplang. Iki lanang iki. Iki sing dadi sik kupenge. Rambutnya kon dhuwure. Ya sa, nyeti apa nase sa? Iki lho basawi mbok sambel. Ah, lambeku panas pisan. Pedesen kok. Kalau itu tolong belum, Mbak? Sampai kro ngadus ora apa-apa ngono. Lah kok dhewe aku anak pakan wedhus sampe ngombeni. Wis ana adus san balik rono.
Mak kon rene. Ning ndi? Apa? Oh, cek kocak oh ya wis apa. Nih, dia hari gini cek kotek ta. Pak. Wah, kocak melok nang jum ndak. Heeh. Pak kok mitri nek iki. Di bawahnya dia. Ambing gone. Ini kono lho, Aduh. mundu Mundu, sing mundu. Bilang Ayung, enti kono. Kan mundu dindum. Andi gune baca. 5 terus ana Arake. Betul. Gune baca sudul. Bukane Rojaya. Awor kuluk dituku. Iya, kalau bener Ren ya. Anak Maryam tuh gue mau, ngono. Iki lho tekan. Hai Pak Kono ya betul. Iya, anak Maryam tuh kumpul malah. Lah yo. Duh, itu mana ya? Sa. balik rene yo. Lah rambut celok, sa. Apa-apa? Ini teh yo pesa. Bu nanti bu mereka bocak Rene. Ning jero omah ya. Walah Mbah, tiwas Mbah Rasmin dikon mai kuwi, damen ini kebunan wong ya. Suwi kok kebunan. Kak. Mbah ning kene yo. Kok lape dikombi dalane yo gak iso ya ora diri-diri. Wong endi kuwi ya? Macam iki lho. Lah apa kuwi lho. Ya. Diri-diri. Dikombing ger aja pai dipai wong ya utak ae. Kok biar ndi kok Mikirnya bojoku ngene Mbak, sampeyan nggo pakan dhewe. Dan nek dipandhe kowe yo sediluke tempe. Mantek ah Mas, gegete mbayan iku. Halo guys, iki dong rujak. Sampean ki yo kok kene. Kok ngono. Lah kok kene ketok iki. Ketok yo gambare wong ngene iki. Ngono. Sampean ra kok kene ndak? Oh, bayane. Mbak ya nah ya sa. Halo guys kok kono ora ketok. Lah yo, desa tajan nggonku mah. Enam. Pasar. Patah. Untung loro Aku jajak lho ngene, Dek. ada apa sing sakit iki sih? Iya kuwi. Kene entek kabeh. Iki asli iki. Mbok njeluk lho. Bam kono lho pol. Ngene iki. Jalur pentas ya. Jambu. Halo. Darene. Alah wis ya ini kok. Tak adep neren Mbah nak pengen halo guys kowe. Oh halo guys kok Ya darene. mburi ora ketok ya. Iya. Halo guys. Ha. Kak halo guys ah. Halo guys kok ngono sawah ya. Panas kok ngono asal. Sapi le. Hah? Sapi ki piye maksudnya? Gambare sapi. Alah jabang bayi. Sapi bingung aku. Kalau biasa. Punyaku ini punyaku. Apa bener? Ya lho. Lah nek amret iku desa yo pokok tukat-tukat dhewe yo bocah rek sekok. Lah nek ora yo. Lah sawi rewang ya iya nang balike kok sakno kok. Aku mepe gabah mang iki Pak Eko. Wong ora wedi udan e kok. Lah nggonku mari urung bar nek bar ngono paling ya kon mepekno. Ayo. Dikon mulai sing tak. Sing ngene ndut didoli. Gunen dulu tambah dure sumur didol. Dure sumur untuk rusak. Gunen dulu untuk Paling digombule sing lor sumur tok kuwi paling. sing lor sumur. Pirang sak dikene Mbak? 13,5. Gun 10 ngene lipat. Sak lho mong. Lah sing Anu mbok cekiti ngono Mbak. Iya tak gantoli kemarin.
Ya uang kok aku ngakon uang kok. Lah ya kuwi Pak Agus mau ya ngono. Alah sakmono diriti dhewe piye Mas aku ngono. Mbah ra cuma ning tebunan. Sore iki mergo ning masjid berarti apa kuwi? Lah kuwi dibiahno wong arit yo sak plenget entek le. Tak lah nek kuwi Pak. Lah ya. Apa ya? Aku sik mangan ayo. Ora mangan. Lho lah aku entek sak mbuh kok ndek esuk iki dilek senepen aku. Lho kae lho, sering gak melok. Bocah iki rek. Awan-awan kok seger lek. Enak kudu yo melok njaluk ra siung kuwi. Tasya nanti iki mang. Kae lah. Kono anggere wis ngombe es wedhus. Es sapi. Es sapi, es sapi. Panase kok ngene ya. Ayo tak bojana. Nggih. Lho lah mak iku montore ndi? Montore ndi? Mbok kae kono. Lah ya tak kira ki apa dene kidul omah apa ning ndi aku ngono. Aku anggek munyu-munyu sing tasah. Dak ape ning jogo. Wis diomongi aku. Piye? Ape ning jogo. Aku gak oleh mlebu paling. Ning jogo. Nek wis mateng ae yo. Cedak sawah Mbah Pomo guys. Depan iki sawah Mbah Pomo terus ngene Mbah Jami. Aku dicangkokno jane jambung iki malah sing ijo kae. Tapi ning gone kok serepring ora modo tapi ono suwarga. Yo ngene iki tapi sing warna ijo ngono lho. Nane nggone ati segorok. Jambu abang ndek kae kok nggone timah untuk kumek. Isine tak tandur. Dijabut anak Ayun sitok, ijek sitok. Pani motor mbok dol mbok ijo lebit pan. Ke Heh? Iya, numpak terbit numpak. ora nggone lek Mas aku nek mbok tambahi terus mbok tambah nebit. Lah kenapa bojom? Walah, gak kerasan ning kono. Mulane nek diomongi gugu, dipenge adoh mbek bojo, kira ngene. 4 kilo tak omongi gugu ya, Pak. Lah budal ning ndine? Bali. Alah. Kurang terima wong ning Lah iya ning edak nggothek engko adoh malah marani iki nggo. Wong pate tak omongi ora usah tinggal adoh-adoh ora usah gelem pat aku ngono. Kanyepen iki lho wayahe diding. Wayahe anyep-anyep. Wong malan nggone pati ora lunga adoh. Lah iya ngurusi seneng omahe kualan lho, Lek. Wis lho. Ngger irunge dipetal ngono Lah, metu iya. kok. Entuk idep entuk marek-marek ya, Pat. Selebor anyar. Angger aku sampe ndingi tanganane lah ya bocah iki. Ngebel iki sedina ping 3 ping 4 lho kok. Lah kowe ora ngebel aku sedina ngono bingung tekem aku ngono. Lah jenenge ning nggone bojone kok ya ngebel ki lho aku iki ning ndi aku? Iki ning kulon ya. Lah. Mira wis sekolah ayo. Piro lek 1, 2, 3, 4. Gawekno 4, Mas. Mbak Ton, Mira wis sekolah ayo. Urung. Nek barengan iki ya. Terus aku nek dipautno. Wis cilok ya. Ngono ki awak era kandrung ngene. Mbak Tasmi ndang request sambal sampean iki gak nganggo sambel apa saus apa ngono. Ora sah aku. Alah. Warek lho. Kok terus sakmu ndak Mbah nyelet gitu. Mbah Panican apa ning dia, Mbah? Aku yo gak nganggo kolek. Lah jam ngono. Pat, repat. Ana kudu gedang. Seri gak ya, Le? Wis aku wis kok. Wis. Aku mau ngene iki lho. Sakit, Pasit. Enggak, tak kono request kurang awang, boset.
Pak, dipangan Pak. Pangan anget-anget tok. Oh iya rezeki Iki yo bojone sapa ki? Heeh. Wah, sapa jenenge? Ani. Anti. Sowana ngatur anake sapa. Mbak sih dungu nanti. piye, Mbak? Piye, Dik? Seneng delok kontenem. Alah, kowe pengen tak konten terus, Mo. Yo rene nek dikonten ki ketok kok iso. Enak ndelik. Delok itu. Ya, makasih ya. Sering kita. Rawes. Oh ya, rawes. Dino. Pati mana? Anak mana? Anak lanang gitu. Tak sapa jenenge? Kok neh kowe? Wani. Sik kok ibat. Lho, Cek. Jadi aku itu. Kalau 4 kilo anaknya lho, kan sedep 5 ya, Mas. Iya, Mas. Tidak dikira Mas aku. Mama. Ya, anak pakai tak. Rekokan ini. Yo, Mbak sih. Ya, ndang, boleh nang. Nak pedes wek tapi. Yuk, pesen gak enak. Enak dengan Anak tetep. Sampai sabulan dikit. Kira. Aku kok swabno lho sih. Untuk sak kepala swabno. Gene apa, Mbak? Wes. Gene apa? Ya mang ra sisan. Gini sapa? Gene lekno. Pentol, guys. 2 untuk sakmene kayak gitu. Wis, warek. Kono kan, Mbak. Nggo cemilan nek awan. Tuh, panas ya Tapi Allah kan Gusti. Ndang srek iki njaluk nek ilo. Ilo anti kowe nek ben njaluk nek ti. Cak basu. Mbah, njuk pentol. Pentol. Lho, Apa nek iki tak tukokno, Mbah? Tak tukokno. Wis, alhamdulillah guys, tekan omah. Tekan omah ki Dinda, Bu entuk terteran sego ngono guys ki mau. Kan wis termasuk wis melok bulan suro ya guys. Engko bengi iki wis melok suro nek tanggalan nasional ki. Dadi wong do ngloloni kondangan ki wong dhisik entuk terteran. Desa Ngampon jere. Lho segane. Tak ember, terus sayure. Sayure ki mau jere Dinda ki ayame 2 potong, tapi pitik kampung, guys. Sing sak potong tak mami iki, sing sak potong dimam Dinda. Ayame 2, Bu. Ngono ki karek tahu-tahune, guys. Terus iki sing blendrang ngene iki. Pindang. Tak isi lombok. Ngene rek kon masak ae. Lah terus sing paksu ndek esuk wis sarapan ning gone anak lanang. Nggone Mas Lali mantan, guys. Mang Pak Susdino ki mang yo mam ning gone Mas Arif tok. Ngantek yahene wong iki urung mantuk. Ndek mau sek ngetutno kombi, tapi iki mang yo urung enek pulang. Mangane paling ndres anut bos-bos wi, bos pari. Bos kombi, guys. Monggo madang dhisik barujaan ki anggek mam. Kok nek gak tak pangani sego malah. Tapi uga mam terlalu akeh ngono ya gak guys dhisik. Ya cuma ngembyaki kancane. Terus do mam ya melok mam. Duh. Sopo beneke kok gembeng-gembeng. Dek. Dinda. Loh, jere ape do sepedaan? Angel iki ya. Angel iki apa Angel dhewe? Lah piye tibake? Lah kowe mau ngomong anam. Walah, ayo nduk mam nduk ning guri nduk. Jak mam Din, kae jek nek sayur. Tak dungok-dungokno lho.
Lah wis aku mantuk dolan ki wis kudungan necis wis sampe budal ngono nek ora sida. Oh alah. Lah rene sepeda motoran. Sepeda. Lah iya Dek. Tibake piye teko kene? Rusak. Enggak, operane ku oline gak iso. Terus piye ki engko? Di ngenteni koncone, kan koncone cek rono. Cek muter rono. Ndang tandha sepedaan malah sehat kok. Lah kemang gak omong anam nek mbok silah ngono. Oh alah. Lah piye ngekeki oli nganune, rantene? Oh panase ya Allah. Padahal wis jam 3:30 kok. Panase sik kok ngene ya, guys. Ayo, Dok, Mam, Dok. Aku pengen mami, Dok. Angel. Kancane Dinda, guys. Pi omahe nggo ito. Adoh omahe tapi kan do janjian arep do sepedaan. Ben sehat. Ning kono terus ditutup nganu wae. Lho, iya maksudnya kan ditutup layar. Aku jenenge jare duwe 1 juta. Pitik. Yo nerino ditutup lah. Iya. Lah nang krangkeng kok buka-buka repot. Lah iya. Urung dipepen-pepenan. Engko apik iki lah ya timbangi lah, Mas. Nek timbangke Kabeh ade. kira untuk piro kan kok. Lah iya. Sesuk ceres mulai ngerit lor. Ngedose. Lah ngedose cerit tutup nombah samperan. Kita kan sepa. Piye? Darene. Ngono kok taran iku ta. Agak entuk 3 karung, guys. Sing mantuk 6 sak. 6 untuk 3 karung. Tapi urung rampung. Sing sak kedok agak kalong separuh. Soale manual ya, guys. Apa-apa serba tangan ora mesin. Dadine yo sabar. Lho, iki sik separuh. Wis mantuk soalnya wis wengi. Desih cuma ngewangi ngerit tok ndek ingi kae. Ki mang yo gak melok ngewangi guys aku. Wong soalnya arep tak kombi yo gak anu murah damene engko dilar damene. Desih ngewangi ya sedelok-sedelok wis sesuk tak dotekluk kabeh koyo ngono. Sesuk tak ngewangi ngerit. Sedelok-sedelok ya, guys. Alah. Ora iso sesuk ngono kok pengen wangi ngerit wong sesuk lho mendarat ngene maksu. Sesuk iki perewang ngene maksu masakan jere. Kok ape melok ngewangi ngerit. Paksu semote akeh lho nduk iki lho. Ayo munggah ayo. Semut lontone akeh. Ndek iki anak yat kroyok nangis. Ngene kok sesuk ape melok ngewangi ngerit, ngewangi masak mak Edian jere. Anggitku melok ngewangi sedelok-sedelok. Besok yo Dadak maksu masakan, ya gak sida. Lah kidul lah iki jane sedengan Mas mung Mbah Suparti mang. Kidul. Sedengan maksudnya nek dirit. nanya. Lah ya. Nek ulone lho nae. Dirit lah Mbah Rasemen ning tebunan iki tak tekoki Mbah Tas mung aku ora Mbah Tas. Lah cara ngono piye diredos dhewe apa dipakno wong? Wong cara apa dikombi yo dalane metu ndi. Isa-isane yo ngedos wong. Betul ki anggite nggo pakan. Iya. Lah kuwi cara mono dibiahno, yo krucek-krucek kae sak menit entek. Sendiri sapi. Lah iya. Sapa awake dhewe? Mbah Rasemen jelas sapiku kuwi ngene. Ngono kae apa gak bahaya. Buka berkata yang geliduk dewi. Waduh. Iya. Gak berkat guys, gak Iya. berkat. Iya. Walah, guys, ya Allah. Masya Allah, bumbune melimpah Melimpah ruah tuh. Seguduk, guys. Pertama kali untuk apa? Seguduk bungkusnya. Suranan Daun guys. jati. Monggo madang. Oh, berkat. sarapan. Walah, seletop nek mau muluk. Oh, ini guys. Bumbune gitu. Walah. Iwak apa Mas ini? Halo, Kongkong. Oh iya. Ora gelem milah sing ayam guling kok. Ndak roh. Lah iki dingeti.
Angge antem ngeti sing ndi ya, sing ndi ya. Alah. Oh, aduh, nek muluk. Iya, segeri. Wes. Iki sing ngiler, iki sing mbak-mbak sing do ning luar negeri. Sego bungkus daun jati. Berkat iki malah mambu donga jan nikmat tenan pokoke. Uduk guys iki. Segane uduk misan, serondeng uduk. Sesuk ngene adik dhewe yang ngene iki. Ya uduk ngene iki. Ya uduk. Wis ngono ya, guys. Kontane yo. Kontane sesuk dilanjut neh nggih. Wis bolak-balik matur suwun sangat kagem family on semuanya nggih. Matur suwun sing sampun support, sampun sayang, sampun dukung, sampun wis apa ae ya, guys. Sampun delok videone, sampun ngikuti konten-kontene terus. Wis Terima kasih. muga-muga diparingi sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine, dimudahkan segala urusane, disukseskan semua bisnise. Amin amin ya robbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah, ora sah dadau paham do ceplok. Ya piye lah guys. Dadau pane ceplok kabeh kok iso. Waduh. Engko entek 10-10an ora wis montol-montol.